Nek sampean mboten, Man. Pol-pole sampean cu nek mati, dikijing, kijinge nggo mepe katrok. Pol niku. Monggo katoke katok wong wedok. Wah, wis kula kajen babal blas. Wis ora ana kajene babal blas pokoke. Dong sawo man nunggu he Rakyono Pateh Undang ing Prawadya Bala Pak Sur Tambur Myang Suling Pepanden Dalutek Mewa bandiro kakondo mawarno-warno Bindo jolotrian asri kawurian Om Om Paman Haryo Sengkuning awe sangganing Prawadya Bala Sata Kurawa. Wonten timbalan menapa, Man? Teka sekawit Bala Sata Kurawa kene mesanggrah wonten tampel wates kadipaten ing Glagah Tinulu. Nanging dupi sampeyan medal Jawi lha kok malah dipun klempakaken menika wonten wigatos ingkang kados pundi lho ingkang putra puntur sasana. Banjar jungut cuma dong dawul Manwerto Manwerti Man Sengkunar metung latar kula turun sasana nungsung kabar Man Sengkuni werti kula nungsung pawarti Nurto werti werto werti ampun mendel mawon man Sampeyan laturi paring dawuh pamanadyan putra pun surtayu cuma dong dawuh Paman putra pun Kartomarmo cemadung dawuh, paman putra pun Suwatama cemadung dawuh.
Lah, Bat. Ya napa, Mas? Sampeyan lepakaken pola wadya bola kula wonten pola putra soto kula niku kepigatosipun kemlempo kepala kang putra pudul mugati cumadhong dawuh, Mas. Ingkang putra pudul mugati nyajeng timbalanipun paman Alia Jengkuni kepala kula aturan babalana ingkang sejati, Mas. Dirsasana kula Surtayu Kartomarma Karto Denda Durmuka Dursasena Durmagati kabeh wae ora tak wijimbaka siji. Kowe tak kandhani ya Le, kowe tak klumpukke iki ora tak kon supaya kundur marang Praja Ngastina. Lho. Kok mboten wangsul nika pigatosipun? Merga ngene, apa kang dadi penjangkane anak Prabu Duryudana bakal kelakon dina samengko. Wah, dalah. Wiwit kala wau dipun paringi dawuh dereng dipun paringi priksa sowan wonten ing Kadipaten Glagah tinulu wigatosipun anak Prabu Ngastina entuk nawala sedahan yen to kineneksani Gatotkaca nggone dadi ratu ning Pringgondani. Monggo panjenengane ora mathuk sarta ora condong lan ora cocok yen to Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani. Tan wurunga Kura Upendawa bakal wuwuh kekuatane yen to bisa mblengket negara ing Pringgondani. Nggih. Tumuli banjur golek cara supaya Gatotkaca gagar wigar nggone dadi ratu. Aku karo Kakang Durna diutus marang Glagah Tinulu supaya mbebujuk marang anak Mas Brajadenta. Supaya aja narimakake yen to Gatotkaca dadi ratu ning negara Pringgondani. Lah kowe tak kandhani ya, Ngger. Iki mau nggonmu nggonku matur akeh-akeh kelawan anak Mas Brajadenta lan Kakang Durna ingkang wis bebujuk marang anak Mas Brajadenta. Ketoke kasembadan panjenengane bakal mirang kampo jinggo tegese ora percaya marang adeking Gatotkaca. Lan dina samengko bakal budal marang negara Pringgondani nedya gawe geger jumenengane si Gatotkaca dul. Wo la niku to karepe. Janjane kulawan boten dong, boten paham. Nopo to karepe kok diutus supaya sowan teng Kadipaten Glagah Tinulu. Jebul namung badhe mbujuk dhateng Brajadenta supaya ora nayogyani Gatotkaca ngene dadi Nalendra. Ora ngoten to niku? Iya, Dur. Mula kowe kabeh aja bali marang negara Ngastina dina iki perdandanan. Perdandanan pripun? Budal marang negara ing Pringgondani bantu karang anak Mas Brajadenta nggone bakal gawe geger negara ing Pringgondani njugarake Gatotkaca nggone diwisuda dadi ratu ning Pringgondani, Dur. Wah, ngerti kaya ngoten bali mau-mauan kula. Lah kok dadi kowe malah arep bali mau-mau piye? Bonto, saniki kula atur penggale. Kok dadi kaya ngoten pakartenipun Koko Prabu Duryudana? Meri karo kamuktening wong liya. Meri karo kamuktening Gatotkaca. Kula tak nyuwun pirsa. Terus Koko Prabu Ngastina kuwi janjane kelong apane nek Gatotkaca dadi ratu teng Pringgondani? Koko Prabu Duryudana menika rumangsa tuna nggo napa nek Gatotkaca dadi ratu teng Pringgondani? Lha nuwun sewu lho, Man. Kula pikir-pikir sing kurang gawean iku Kurawa. Jebul sakniki ketok mata nyolok teng mata. Kurawa niku jane ora do tentrem nek ana kamuktening wong liya. Kurawa ora do seneng nek ana sedulure mukti. Kurawa ora do seneng. Luwe-luwe Koko Prabu Duryudana niku piyayine watake ora seneng nek ana sedulure mukti, nek eneng anake mukti, eneng turune sing padha ngenyam kamukten ora cocok, ora matuk, wekasan utusan supaya gagarake Gatotkaca. Wah, nun sewu. Nek ngerti kaya ngoten kula wau mboten melu rombongan Kurawa, Man. Mergi niki padha karo ancik-ancik pucuke ngeri. Ya nek mengko ora konangan nglawan para Pandhawa, nek ora kadenangan dening para Pandhawa sing bebujuk Brajadenta niku Kurawa. Nek konangan napa jeneng ora ngorek-orek marang pasuryaning para Kurawa, iku ora bakal ilang selawase urip. Do ngerti nek Kurawa niku meri marang kamuktening Gatotkaca. Do ngerti nek Kurawa niku ora seneng karo kamuktening Gatotkaca, mula bebujuk Brajadenta supaya gagarake Gatotkaca ngene dadi ratu. Wah, jan. Getun kula, Man. Ngerti wau kula wangsul. Wangsul kula teng Barjajungut arep melu perkara niki. Dur, nun. Nek kowe ora melu apa kelakon kowe tak kandhake anak Prabu Duryudana. Kowe iki panenggak Kurawa lho. Nek nganti ora melu perkara iki padha karo kowe kuwi lirwa karo kewajibanmu.
kula gelem melu, kula niku rumangsa leres kekebakan dosa, Mas. Kebak dosa kula niku ora kok saka pakarti kula dhewe, ning mergo melu alur sampean niku. Pendak-pendak aning wong mukti diganggu, pendak-pendak aning wong entuk kanugrahan diganggu. Pendak-pendak ana wong seneng diganggu. Mbok sampean niku mbok ampun lek tumindak kaya ngene niku mbon. Lho, iki dudu aku anak Prabu Ngestina. Ora iso kok Prabu Duryudana mboten ajeng tumindak kaya ngoten nek mboten saka pembujuk sampean niku. Ngaku mboten. Oh, lah wong tuwa ora golek dalan padhang. Malah golek dalan jemek. Sampeyan niku kaya kodet to, Mbah. Ya ampun. Kula cocok kalih panggihipun Kakang Mas Dul Cocono, kula cocok. Kula wong kok pedak-pedak meli kalau kambek teni wong liya. Terus saiki Garukaca niku copo? Garukaca niku ya padha kalau anake kulawa. Garukaca iki anake Welkudala. Welkudala niku adine kulawa. Cetho nek Garukaca niku anake kulawa dhewe kok diganggu niku kula nuwun sewu lho. Uteke dene endi to, Mbah? Kula nuwun sewu, do iso mikir apa lah? Oh niku Durma Gati wong kocrok kok iso mikir apik kaya ngoten. Sampeyan patih kok mung senengane nglincipi carang bapak. Senengane tumbak cucukan, senengane gawe perkara. Oh, mbok yo eling man, wong urip niku ora mrungsungi. Wong urip niku ora kaya ula. Wong urip niku bakale saka ana dadi ora ana, saka ora ana dadi eneng. Niku kekarepane sing gawe jagat, niku kodrat dening panguasaning Gusti. Sampeyan ana sakala mangsane sampeyan ora ana. Mbok gedhekke ngene sampeyan ngraketke pas duluran, gedhekke itu mindak apik, gedhekke itu mindak becik. Ora saya tuwa, saya tuwa pakartine kok saya elek. Sok nek mati ajeng mangkat dhewe to sampeyan. Ajeng teng jaratan dhewe ya. Ajeng ngubur dhewe. Oh, alah man, man. Cadal. Cadal man. Eling menungso lem niku ora mlungsungi man. Niku sampean kudu eling, caya tuwa palane cayane clengenge niku, caya mangulon clengenge niku bakal yang celo bumi. Nek wis yang celo bumi clengenge niku ora ketok kaya menungsa urip ning alam padang. Nek wis yang celo bumi meniku jenenge modal utawa mati. Sone mati sampean bakal tine elek, sone mati cemplung telaga. Mbok ampun to, man kula niku ngeman kalau sampean lho. Sampean niku ambegane wis mengkis-mengkis kok. Bakal tine ulang. Becik niku sampeyan niku ajeng digayuh ajeng napa kula tak takon. Lah yo lekmu. Mula wong sak Sestina jane ora seneng karo lekmu. Mung mergo lekmu duwe pangkat, duwe derajat kuwi padha ngajeni. Nek nggon tresno ora, aku percaya. Niku tenan lho man sing kula kandhak kula ora gawe-gawe. Wong niku teng urip nang padhang niku iso rong perkara digayuh, diajeni karo ditresnani. Aja mung diajeni tok. Diajeni niku ora ditresnani sok nek bondo sampean entek, sampean ora ndek derajat ora ndek pangkat sing do ngajeni minggat saka sampean. Nek ditresnani niku arepo sampean kentekan duit, kentekan derajat pangkat, ning tetep tresno karo sampean, dicedhaki karo sanak sedulur. Niku kaya ngoten. Walah. Mbok yo mikir to, Man. Mula wong Ngestina niku ora ana sing seneng karo patih sengkune. Contone akeh, Man. Sampeyan nek mlaku-mlaku teng kutha Goro Negara Ngestina niku kawula Ngestina mboten wonten sing seneng karo sampean. Buktine gawe toko e ora jeneng sampean kok. Jenenge Ponokawan, toko emas cap Semar lho. Toko emas cap Bagong. Lah ana toko emas cap Cengkuni. Bosok kuningane, Man. Niku tenan. Kawula sak Ngestina niku do majang ora majang gambari Kurawa, ning majang gambari Pandhawa mergo do tresna pakartine karo Pandhawa. Do majang gambari Puntadewa, Werkudara, Janaka. Ora kok mergo do ngawula karo Werkudara Janaka niku mboten, ning mergo do tresna karo pakartine, do nulat karo pakartine. Kula rung tau weruh kok mlebu omahe kawula ana gambare Sengkuni niku durung tau weruh. Kula tau man pisan teng toilet. Nggo sepilit ngeden. Niku tenan man, teng toilet wis sampean diblengosi. Saya kandel niku elek banget ya, Man. Lho niku contoh sampean niku pancen wong sing disengiti. Nek sampean tumindake apik ya ora bakal jengete karo para kawula. Patih ora disenengi iso nek pensiun bandemi cah cilik-cilik sampean. Niku tenan. Sing jeneng wong urip ning padhane pakartine apik aja kok urip, mati wae. Isih diparani anak putu, sanak sedulur, dijaluk ing ngapura. Lho, sareane diresiki, jabuti sukete, disapone, niku nek ditresnani. Lah sampean mboten, Man. Pol-pole sampean cuk nek mati dikijing, kijinge nggo mepe katrok. Pol niku. Monggo katoke katok wong wedok. Wah, wis
kula kajen babal blas. Wis ora ana kajene babal blas pokoke dur. Nun. Matur nuwun jale. Dene kowe iso ngunek-unekke wong tuwa. Ning arepa dikaya ngapa pangkatmu kalah karo aku. Aku wong nomor loro ning negara Ngastina. Nek kowe ora nggugu karo Pati Sengkuni aja takon dosa. Apa kelakon kowe tak aturke anak Prabu Duryudana nampa pidana. Lah niki eleke teng riki niki. Anggere kalah omongan oh, terus lapor, kalah omongan terus lapor. Wah, lah niki kula kalahe nggih teng riki niki kalah sakset niki. Nggih, kula melu. Ning kula ora arep mandhe godho. Kula ora arep gawa tumbak, kula ora arep gawa jembare. Kula ajeng nonton mawon, Mas. Babare lakon pripun mergo tetembungane Piai Sepuh ngendikake becik ketitik ala ketara. Ora ana ala sing tumama ning becik niku mboten ajeng kelakon. Arepa mampang-mampang kok melang-melang ngadang ana ing dalan nek pakartine ala mesti bakal sirna pun mangtiteni. Swatama karo Citraksi. Wonten dawuh paman. Wonten dawuhan. Metu njaba. Nembang budal yo nggih. Nono ning geng slendro apa pelok? Wilah Citraksi kok ngerti slendro apa pelok? Bapak-bapak tuku gamelan, Mang. Oh iya. Bapak-bapak yoso gamelan. Kiai Tong. Oh. Wesi. Nggih, ning sing penting iso dituthuk. Ya iso ora apa-apa. Mangkat to slendro wae le. Nono ngisake dawuh piyai loro, Mang. Ya. Katno karo Wegul. Ndang nyuwara mriki ngestaken dawuh nyuwun pamit matal pasilan paman sawe ko risang pati harata prajurit baris nyawi ciku mang kang ing tekad pindo alo Samudra atyuping marutawar kawan kuntur katok musawe kok kabyar sabutnya Oh,
dawuh Raden. Paduka Raden Brajalamatan ngawis sanggaring para wadyabala. Saking kadipaten ing glagah tinulu. Ih wonten dawuh Raden. Kebarang kula cemadung dawuh. Ih wonten dawuh Raden. Wah, Raden kebarang ambabaruna ingkang sejati. Para prajurit kadipaten ing glagah tinulu. Dina samengko aku ngemban dawuh timbalan ing Sang Adipati Brajadanta. Ya Kakang Adipati Brajadanta. Ingkang dawuh kelawan aku yen to dina samengko Kakang Adipati Brajadanta. Wus katetepake nedya ora nyarujuki Gatotkaca nggone dadi ratu ana ing negoring Pringgondani. Mula bakal mirang kampo jinggo nedya gawe geger jumenengane si Gatotkaca. Oh inggih. Nanging kowe aja nganti warsa rasamu. Ana kamardikan ing kaparingake dening Kakang Brajadanta. Yen pancen kabeh para prajurit ora sarujuk dikeparengake bali marang papane lan aja melu-melu marang lelakon iki. Nanging yen to kowe kabeh ngabekti haru Kakang Brajadanta sarta bakal labu marang Kakang Brajadanta dikeparengake budal nderek tindaing Kakang Brajadanta ana ing negoring Pringgondani. Oh inggih ngestakaken dawuh menawi ngaten pangkatipun para wadyabala benjang menapa ora ketang sambung obor cala lintang padha mangkato dina iki. Nonton ngestakaken dawuh. Sesumbar lindu bumi kunceng kumalu do kundur ketup. Malu do kundur ketup lumembak penyukang kumambang. Ladalah kolo bendono. Kaya jawab apa kan? Kowe nangis kaya bocah cilik. Kakang Brajadanta saja wis ora eling karo sedulur. Aku ditunjuk lunga karo Kakang Brajadanta. Ditari kowe melu aku apa melu Brajamusti. Nek kowe melu aku lestari kowe dadi sedulurku. Nek kowe melu Brajamusti kowe minggat to. Kowe wangsulan piye? Aku melu Kakang Brajamusti wae Kang terus dikon lunga aku. Yo, pancen mbok menawa Kakang Brajadanta wis malik tingali. Nganti ora nganggo tata krama wani amah marang asmaning wong tuwa kaya Kakang mbok Ayu Arimbi. Kanthi cara mengkono, oh ladalah.
kabeh lelakon iki bakal ndak aturake marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nek tak jaluk kaji banget ya, Kang. Aja nganti gegeran kowe karo Kakang Brajadeta iki sedulur. Kaya-kaya putrane Kanjeng Rama Prabu Trembaka. Iya. Kanggo dalan sing gandheng aja kesluru dalan sing kleru. Aja njur mubal babal kanepsonmu. Mengko nek padha weruh turasing Prabu Trembaka iki padha becak sirah padha reget jegat sing ora senjeng jo keblok-keblok kan. Aku nyuwun ditata penggalihe ya Kang. Brajamusti. Brajamusti mandheka adiku cah bagus Brajamusti. Keperanggul mungguh ngayudo kebabak bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya mungguh ngaloko om aku ngatur ke sembah Kakang yo tak tombo ora nyono yento Kakang nusul sarto nungko lawan pelayuku Brajamusti Kakang Brajadenta piye merga saka gedening tresnaku karo kowe nganti tak rewangi aku metu saka kadipaten Glagah Tinulu nungko lawan laku ning Siadi mesti wae rada cuwa jroning atiku dene Kakang ana ing parpatan paring pangandikan ingkang kaya mengkono. Nuwun sewu Kakang tak tanjihke sepisan meneh. Apa ingkang dadi sedyaning Kakang Brajadenta mawis mbok penggalih nganggo nalar sing ganep. Ora mung nalar sing ganep nanging aku niat njejegake marang kahanan sing bingkong sing dumadyana ing pringgondani. Setemene nggone Kakang ngendika ana kahanan sing bingkong mau mergo saka paningale Kakang. Nanging sejatine ora bener tuh meraping bebrayan luwe-luwe bener tuh meraping sing gawe urip kowe ora usah mejang karo wong gerak pintra njara langit ora bakal menang karo Brajadenta ya yen Kakang wis paring pangandikan kaya mengkono aku ora bakal ngungkuli pangandikaning Kakang Brajadenta tandha bektine kadang taruna tuh meraping kadang merdo Brajamusti apa Kakang apa ingkang dak lakoni mau miturut Siadi kleru. Apa ingkang dak lakoni iki apa miturut Siadi, aku pun Kakang salah, pun Kakang luput. Aku ora wani matur mergane apa? Mergo saka petunganing Kakang. Apa sing mbok lakoni mau bener, nanging kurang bener tumraping bebrayan. Monggo bener ingkang becik mau ya bener sejati bener sing gawe urip. Mula kabeh lelakon ingkang bakal mbok lakoni mau petungan nganggo nalar sing ganep mbok gelar mbok gulung. Aja nganti ming rumangsa bener dhewe kowe tumindak ingkang mekasane gawe kapitu naning wong akeh. Kowe ingkang tak suwun Kakang.
yen si Adi ngrembug perkara bener, yen ngono bener Kakang Mbok Ayu Arimbi iki ya ming bener pribadi, ora bener tuh meraping bebrayan. Kok iso ngono? Kakang Mbok Ayu Arimbi jumenake Gatotkaca nanging dheweke ora gagas marang kacintrakaning sedulur. Kancintrakan sing piye? Negara Pringgondani kang mestine dadi darbe ing para putra putraning Prabu Trembuku. Teko Kakang Mbok Ayu Arimbi ingkang dakah-dakah lungguh keprabon sarta ndhumenengake si Gatotkaca. Kuwi ateges dheweke mentala marang kasangsaraning sedulur. Kosek-kosek Kakang. Kakang Mbok Ayu Arimbi ora bakal nglungguhake Gatotkaca yen Kakang karo aku duk nalika semana ora sumpah marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Masrahake negara Pringgondani iki marang panguwasaning Kakang Mbok Ayu Arimbi. Anane Kakang Mbok Ayu Arimbi jumenengake Gatotkaca mau mergo Kakang lan aku wis tau tate sumpah ora bakal ngrembug negara ing Pringgondani. Sopo sesuk ingkang bakal dadi ratu mongso borong ning astane Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kakang kelingan apa ora? Kakang Brajadanta kelingan apa ora? Mula Kakang Mbok Ayu Arimbi tumuli wani jenengake si Gatotkaca mergo ya mergo sumpahing Kakang Brajadanta lan sumpahing adimu Brajamusti ingkang dianggep wis ora bakal milik marang kamukten negara ing Pringgondani. Kakang Mbok Ayu Arimbi kepengin praja Pringgondani ana ingkang ngesuwi, kawulane ora pating slebar, ora ana ingkang ngayomi lan ora ana ingkang dadi tutus utawa tali kinarya nalene uriping para kawula sak Pringgondani. Mula tumrapaku apa sing didadi kayuwaning Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi becik mergo nyelametake negara Pringgondani lan nyelametake kawula sak Pringgondani. Mula yen Kakang nganggo petungan sing beda karo aku upama tak luputake nanging tumrap Kakang bener tutur ketawur ora ana gunane. Semono uga penemuku sing tak anggap bener tumraping Kakang salah kuwi ya wis ora ana gunane. Wose antaraning Kakang karo aku kuwi jane penemune beda-beda, ora gathuk lan ora mathuk, ora dadi siji Kakang Brajadanta. Yo bener sing tak ucapke. Aku wis ora duwe dalan kanggo menggok. Anane lakon iki mung kudu tak dodho. Lakon sing ngendi sing arep tak lakoni? Lakon sing arep mbok lakoni tegese Kakang tetep bakal nerusake. Oleh bakal njaluk negara ing Pringgondani, haban kuwi sing tak gayuh, kuwi sing tak jongko. Mula sapa wae sing bakal ngucik negara ing Pringgondani? Ora nyawang kuwi sedulur, ora nyawang kuwi kanca ruwang. Tetep dadi mungsuh ing Brajadanta. Yen ngono tumrap aku miturut penyawange Kakang Brajadanta piye? Piye munggo karepmu? Pitakonanmu pun Kakang durung ngerti. Aku nyarujuki karo kekarepaning Kakang Mbok Ayu Arimbi. Aku nayogyani yen to Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani. Mula saiki aku njaluk karo Kakang. Kakang nyawang aku munggo penemune si Kakang piye? Bener apa luput? Luput tumrataku. Ning bener tumrap aku. Yen kowe manut karo pun Kakang ayo. Kowe ora usah melu Kakang Mbok Ayu Arimbi ning kowe bantu karo aku. Bantu piye? Bantu ngelingake Kakang Mbok Ayu Arimbi. Lah nek Kakang paring dawuh kaya mengkono aku ora bakal saguh. Nek kowe ora saguh padha karo kowe wani karo aku. Aku ora bakal wani karo kadang tuwa aja meringkus kaya wong wadon. Yen panjenengan wis dhewe penemu dhewe mbelani karo Arimbi engko wis tak anggap mungsuhku. Kowe kudu wani karo Brajadanta. Kakang, dosa apa engko bakal ndak sandang yen aku nganti wani karo Kakang Brajadanta? Aku ora bakal wani karo sedulur tuwa mergo sampeyan gantine wong tuaku ganti-ganti telek. Ah!
Bangiro babar pisan tak pelipir pelipir ojo nganti dadi pasulayan ning dinemune pancen wis wegah nampa pemarah nampik pitutur becik aku nyawang kowe ya wis kaya dudu kadang kuredo nanging kaya tak anggap satru mungguing cangklakan mergo kowe mentolo jempalani arwadimu Brojo Musti Brojo Dento. Ayo kowe nantang karo aku cacing kaya kepidak menungso ngulet orang ngerasake loro ning butuh males karo sing midak Brojo Musti kedunungan rasa kowe ngejak pirang tahun tak ladeni kakang Brojo Dento. Wah. Bagus ora meringkus kaya wong wadon Brojo Musti wis satriya kowe ora usah dadak marahi netangi marang kamurkaning Brojo Musti harpoti nemu nom liyen bocah nom diwarai suwe ning suwe bakal wani iki sing tak karepke babarke pisan tak anggap kowe mungsuhe Brojo Dento kowe mbelani karo kakang Mbok Ayu Arimbi ora bali lakon kene marganing pati ayo pirang taun tak lateni Jadi kekeran, eng, sing jora sedek jo keblok keblok, sing jora cuman jo bunga bunga aji jengang, aja dituruti kakang Brojo Dento, ayo mulai wakang, perkara iki diatur ke kakang Bu Ayu Arimbi jengang.
Raina panaling arep lumajaring ratri penenggak cangkanira kapisanan. Ong haneng prang Bratayuda ong nyatanipun Braja Musti sampun kula pripih sarana aris ning jebul Wangkut piyambakipun boten purun manunggal kalian ingkang putra pun Braja Dunta penemban. Wah, panjen Braja Musti iki cah goblok. Panjen Braja Musti iki wong bento. Nyatane arep dimoktake supaya mengko nek upama negara pringgotan iki iso direbut dening anak Mas Braja Dunta. Anak Mas Braja Dunta sing dadi Nalindra, Braja Musti dadi patih lho, apa ora kepenak? Lah kok trimo melu karo Mbak Yune sing sasar susur tumindake sak kepenake dhewe. Oh, panjen buta petuk. Sampun mboten kirang-kirang anggen kula mripe dateng pun Braja Musti. Samenika nganten kemawon, Gen. Sing wis ora kena dikandhani ya wis. Sing wis ora kena dijak manunggal nggih sampun. Inggih. Nek perlu ditegani. Nek perlu ditegake. Wis rasane ndak kanggo ringa-ringa. Sampun ngantos ragu-ragu penggalih panjenengan. Nek Braja Musti melu Mbak Yune, Braja Musti mbelani karo Mbak Yune. Mbak Yune karo Braja Musti pateni kabeh. Gatotkaca sisan mateni. Inggih. Gatotkaca mati, Arimbi mati, Braja Musti mati. Panjenengan dados Nalindra wonten negari Pringgondani. Lho, menapa mboten kuncara Hanjayeng Bawana. Anak Mas Braja Dunta anggenipun saged kelenggan dampar projeng Pringgondani. Nggih, Perban. Lajeng sak mangke rampatanipun lampah kados pundi? Majeng terus. Maju terus tanpa mundur. Maju tak bentar. Maju tak gentar kaya maju tak bintar ora. Majeng, Ger, majeng. Ala becik bener lumput, bunga susah bejo. Cilaka dilakoni. Nggih. Wong niku urip kudu wani jagung bakarane. Oh, nggih. Kudu wani tanggung perkarane. Nur nggih, ngestaken dawuh. Ayo, Gatotkaca. Nah, disumbari. Gatotkaca. Kowe gelem mudhun saka dampar apa ora? Nek kowe ora gelem mudhun tekan terus aku sing ngedhunke kowe. Dampar tak jaluk. Nek kowe wangkot, cokot tugel gulumu. Nggih. Tugel cokot wae. Sirahe dicokot. Nggih. Ngestaken dawuh. Sirah lho, Ken, ampun sak gulune. Oh, nggih. Ngestaken dawuh. Ayo, Gatotkaca gelem mudhun saka dampar apa ora?